Balong harus damai, balong harus aman, oke? So, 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 so! Telung dino mule merana telung dino bali nengene bali banjaran iya banjaran sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo sapa sapa duit berat, duit berat, yang pungkruk berat. Lanjut ya. Ada gak kayak orang terasi? Hoha, hoha. Masih halus pak ya. Awakku kuru mikir bojo loro Dino kanggo sapa-sapa pasukan putra kembang mana mul dari AF atau juga seni putra pos era boros tim geta boros tim dari gelantires ini hore wis bojo loro bojo sing enom jalan disayang yeah. Sing tuwanjur jalan ditendang siramu petura bisa dulu andum tresno uga andum metu Sedina kanggo sapa-sapa sing sedina kanggo sapa-sapa iya ini belum kami sampaikan.